datang perguyuban Condro Birowo ya. Pimpinannya Pak Kuko super power ya. Bapak Galang Karyono apa Dek Bulan terusan Lucy Krisna pinem mbak awis jajal penembang selendang sutra kuning jajal yo digarap sing regeng selendang sutra kuning tandas. Joko kesugihan lepeng. Nah, nggih tanggane Bapak Dalang Jaryono niku. Iya. Moga-moga taksi midang taken. Taksi wungon. Lagune... permintaan lagu menah tuh lagune pirang-pirang Mas dari tuan rumah. Iki harus lho, Pak. Jaluk lagu alun-alun Nganjuk. Lagu ini buat semua pamirsa dan seluruh keluarga yang dari Prabu Mulih. Selamat Prabu. Nonton Ringgit Purwo semalam suntuk kan diatur sugeng dalu. Nah, singguru nembang di TK Lopo karo Wati Siregar, Wati Siregar. Nggih. Monggo Mbak Wati karo Mbak Dite lorone ya ayu maning aku gumun. Oleh ngarahi nang endi aku wer gumun. Lho kok ngarahi nang endi apa turut? Yo gara-gara nyong ngerti ke pasarane sing dadi nang kene ngerti. Ngerti te ya. Angger detail lambene saingan karo dower kowe jos. Lah wong kene teringnya. Paham aku regane iki. Regane sapa? Ye kang kene 1.500.000. Ye 1.200.000, ye 1.100.000, ye sing loro 1.000.000, ya kasing kanada 20.000 kae. Dapete aku regane paling akeh. Ah, kok 5.000 lah kasing doyan kowe. Paling ana sing ijo gembus kowe. Kowe ijo gembus gelem. Edal doer nang tengah ya, ketona yudek. Ya, kaya trio mata.
kaya iki. Trio maten. Lenje banget dong cilik ora uman lenje kowe. Pada bae kaya bibirnya seksi juga. Iya tapi kan kan cilik gula setemplik kowe, Wer. Pas aku kan gula sebonjor kowe. Gula sebonjor apa gula jawa? Eh, walaupun kena jebadil yang cilik. Cilik ya mani. Jadi tekli ya? Ya iya. Pelu-pelunya kaya udah trio macan. Apa? Dia jenenge trio singa. Satu singa lodaya, satu yeah. singa baruna, dan yang satu raja singa kowe. Kono penyakit kowe, penyakit kowe.